Sebenarnya sugeng pekambihan malih sanak kadang dulur lanang wedok enom tuwa sing menikmati channel iki. Wol. Suwi-suwi iki awak dhewe muter-muter. Kebetulan ning cedhake kono pendopo kecamatan iku ana cah cilik nari. Ternyata buakul iku akeh yo iso meningkatkan UMKM. Seger waras rahayu kagem sanggar putri gandis. Ternyata selain meningkatkan iku kanca-kanca anak-anak iku tari-tari ngono ku melatih kursus dan sebagainya juga iso njajan kuliner. Lah iki wis mulai dipelintir-pelintir njajal iku. Si bocil geweker ya langsung disut-sut-sut. Apa jenenge? Papeda mbah apa ngono ku. Aku yo gak patok jelas karena iki yo jajan-jajanane bocah-bocah iku. Aku yo wis pokoke ana sing digoreng-goreng endhog puyuh iki. Endhog puyuh didadar terus dikeki tepung ngono ku. Ketoke ya tepung kaya aji kaya ngono ku to. Terus dipelintir-pelintir, digoreng-goreng. Tapi nek gak ahli iki ya gak iso, Bro. Nah, iki to dimbarke kok sekitar 3 menit, 4 menit langsung dikeki mbah apa balado. Pokoke sing sedep-sedep ngono ku ben ono rasane. Nah, bar iki to langsung njipuk cuthik iku. Duding iki iso nggo nyambleki iku bocah-bocah nek ning kelas ngono nek nang kelas wamblek iki apa ruji. Jaman dhisik diitung-itung dipelintir pelintir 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 pelintir. Nah, langsung iki wis dadi sijine 2.000 iku. Walah. Jebule yo enak kenyil-kenyil kaya ngono ku. Nah, sadurunge digoreng iku dikeki pelumas-pelumas sik oli bekas-bekas apa ora. Ora, iku maksude ya dikeki apa margarin apa minyak-minyak goreng. Terus telur puyuh iku didadar kaya ngono ku sampe diecer-ecer aja nganggo sapu sodo ya, dipangan wong gak meneh sapu klut apa meneh terus dikeki adonan tepung iku terus rada digoyang-goyang kaya Inur Daratista jaman biyen kaya ngono ku. Lah iki kan wis langsung wis rada garing-garing ngono sithik to. Lah iki ana duding wah dikeki iki sik apa penyedap kaya ngono ku. Lah bar iku terus langsung kayak duding. Zaman dhisik ruji nggo ngitung-hitungan 1 tambah 1, 2 tambah 2, 3 tambah 4 dan sebagainya. Lah nek zaman saiki dienggo piranti nggo anu makanan. Lah kaya ngene iki to. Iki wis dipelintir-pelintir disiapke sik. Ruji-rujine iki digawe saka pring ya disisiki. Sedina utuh nyisiki. Langsung di pojokan langsung disret sret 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 sret. Lah iki teknik handal nek ketoke lengket ning wajan iku rada didudul-dudul kaya ngono ku kaya model ngelas mesin. Iki ahlinya ahli kaya tenan kaya ngene iki. Walah. Nah, iki to tak close up sithik ben paham. Dadi telur puyuh iku siji didadar ya ning wajan kaya ngono ku. Terus dikeki tepung aci ketoke ya. Keki aci, keki penyedap kaya ngono ku. Balado mbah apa ngono ku terus langsung terus dipelintir-pelintir. Lah iki hasile kaya ngene iki. Nah, kaya ngono ku bar dikeki tepung aci terus digoyang-goyang. Tapi nek genine buram-buram ya gak iso malah iso dipadamkan dilaporke ning pemadam kebakaran wis kaya ngono ku. Ya bolo channel-channel konten-konten kaya kuliner ngene iki yo dirilis. Tapi mesti bingung engko apa melanjutkan ini tapi insyaallah bisa konsisten. Aja lali subscribe ya, like kaya ngono ku sesama konten kreator. Yuk, is ngono. Sugeng enjing, sugeng makarya. Muga-muga sami-sami sehat, seger waras. Mari saka pari, waras saka beras. Lah kaya ngene iki. Iki suwaneh iki ya. Wis dadi matur suwun. Iso nggo jajan ambek bocil. Matur suwun, matur suwun.